timbang turu sore. Ayo padha nonton gareng. Campur sari nangke. Sing ben ora sing ora seneng ya ben seneng. Maaf, jiwane ben mulai mencampur sari kan adem ayem. Monggo. Yen memaja nyanyi campur sari kok batang kabeh yo. Ngalongan di Pemalangan di. Kenalkan Mbak Yanti niko nggih pesindene dalang Mangun Yuwono nggih. Mas Gareng, aku tah wis ora tau melu nang wayang kelemon. Dari Bapak Haji Sunardi langsung monggo sapi. Sampai
saping Gunung Sampun Mas Kareng.